tembang Jawa, tembang kopi. Nggih. Nggih Mas, Yo pripun Mas? tasiten dunia Jawa gamelan slendro monggo. Kedanan minangkane wonten panjenengan Bapak bakso saking Kriyan Sidoarjo. Sidoarjo. Budi Wijaya. Mripate blala awe kanggo rasa atiku yen nyawang manis sesemanmu sayange anakku loro kano gudeg kembang desa kapan bisa keturunan momong putra urip bebarengan aku kedanan rino wengi ibarate kodok layo lipat hake tak rewangi pati gede patriye karepe luluh atine aku ora ngarapi ong sliramu priya sing tak eneni LBWJ kok no. Nggih Mas. Nggih pripun? Sesukne tambahin brip jeng-jeng ki sebelahku. Mas. Nggih, sik iki lho ana njaluk RRI tak tolak. Buyar penonton iki. Nggih. Nggih no, kalau mau kedanan minangkane pawudutan panjenengan Bapak So saking Kriyan. Nggih. Nggih tasih wonten wedal yo.